Niki Mbak Tatin. Oh, Jeh. Dadi urung karuan lek sak riat iki melu aku terus ora. Suatu saat ya dheweke pengen hijrah nang endi ngono kuwi. Engko terus aku membibit lagi ngono kuwi. Oh, nggih lah ya wonten niku dalang sing napa jenenge sing sae. Nggih. Dadi yo amal ibadahe nggih apik. Meregenerasi. Meregenerasi. Pokoknya panen tumbuh satu piye PK hilang satu tumbuh 1000 ngono Nggih, leres nggih. Terus rencananipun diajeng umroh-umroh nih sinden mungkin ya. Oh. Berarti sing ngumrah kayak Pak Dalang toh? Iki Mutiara lagi anyaran ngomong sing ora-ora kuwi ora kuwi. Aku remuk ngumroh ning Lah wae ngene. sing setunggal sanjange pun umroh. Lah lek umroh terus lek liyane ra apa-apa lek Mbak Tuti umroh neng kono piye jal ngepulae. Dek ro krungu Fatihah panas kok pisan. Iya. Ya selamat malam Mbak Mutiara. Yes, king dalu Mbak Tati. Jenengan tasnya sekolah. Tasih. Kelas berapa? Semester 4. Oh sudah kuliah. Nggih. Kuliah ya. Nggih. Semester 4 di mana? Wonten isi Surakarta. Oh berarti muridnya Pak Yahya Bekasi. Nggih, Kita? tapi lentu jurusan. Oh napa? Kula Karawitan. Oh nggih, Pak Yahya Bekasi kan pedalangan nggih. Nggih, pedalaman. Ayo. Pedalangan kupinge. Lah yang kampusnya rada dalam ngono lho maksudnya. Pedalam. Ayo nggih. Dalem endi iki? Ayo, ndi Dok? Saking pundi? Nggih, kula saking Ponorogo. Oh Ponorogo. Nggih. Mau nggih, tindak mriki nggih sareng rombongan apa ki ya, Mbak? Kula wau nunut truk lewat. Oh nono truk. Nggih. Nang nggon sisih ngendi? Ngisor. Enten anu sampinge niku lho. Kok le sindian kok nono truk ki Pak Ben Dalang. tirakat sik ra apa-apa ora. Sesuk meneh aja nono truk ya. Lah nunut apa? Sesuk meneh numpak drum. Ya. Kowe mangga kok eling-eling lek lara-lara Lah mungkin nek bledos nggih bahaya, Mas. Ra iso mbledos drum ki dadi jenengan mlebu drum langsung glundungke ngono engko tekan kene ya. Kok isa-isane drum. Malam hari ini adalah drum ya. Nggih, Mbak Mutiara sing Nggih. nembang napa menika? Wonten pamundutan. Gubuk Asmara. Nggih. Oke, ngono kuwi siap sedia ngono kuwi. Nggih. Gubuk Asmara Nadianto, lek sampean Mbak Mutiara apa mau gubuk Asmara iki pas. Dah Tegese pripun? iki ya ora bakal ambruk gubuke. Lek gubuk tumpaki drum, wah remuk ora. Ya malah kuat toh. Kok iso kuat? Lah ya kan gubuk terus dicagaki drum ya kuat. Mong nang dhuwure kok drume kok lek ora cor-coran kok iso kuwi ora ngono kuwi. Ya kok gari ngobong. Kok isa. Piye Le, wis dijol le duwite? Wah, iya, ngono pokoke sing adil. Walah jan cekat-cekat terginas. Ayo. Langsung didumke 10.000 lah ya pintere lah. Nek kon ngitung duit ya. Bawane kok gentenan karo Mbak Tatin. Ayo coba. Nggih. Sampean sik nduk Mutiara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Assalamualaikum Pak Dalang, selamat malam derek wungon saking pinggiran Tenggarong, semoga Madangkara makin jaya saking Pak Lurah Harnoto Kades Tenggarong seberang. Matur nuwun sugeng minitor Pak Lurah. Nggih. Oper Mbak Tatin? Lingsem yen keh mutan lelampahan kang Ya nduk, ganti Mutiara. Tresna tulus nadyaningku bekas marah. Wis kreatif cengkok Luar wis jos kaya biasa. ngono lho. Wis pokoke sesuk derek Pak Yoyo sing semanggem nggih.
ampun nakal. Boten. Nek dinakali dalange ora anu langsung ngomong karo Bu Kesi. Nggih, langsung laporan. Lapor langsung. Dadi karo Pak Dalang pamane sangoni pira-pira manut ngono ya, Nduk. Nggih. Pamane suwidak ya ditampa disyukuri insyaallah bakal dadi barokah ngono ya. Mbok nggih. Nggih, mau lah kok manut banget iki ya nek aku. Mangane njaluk sak 300 akhire awake saya gede. Ora apa-apa, sing penting cair. Nah, cair pancen minyak diadain neng drum. Drum. Yo, gubuk asmara berdua. Oke, yuk. Yen liwat aku kelingan kebegae biyen tangan geler meneng ajak gabak tulisan warna depan Neng cagak